Wong wingi esek-esek dibubarke malah kira malah esek-esek lagu apa? Lemu. Oh. Lagu ini sing kepenak dirungokke. Oh. Langgan. Ganti sudah. Langgan ya. Langgan. Siap. Langgan Mas ya. Langgan halus. Iki bapake ora seneng pola. Siap. Pak lagi pola nopo boten? Pola. Ora, Mbak. Pakai pola enggak? Boten lho. Nah. Buatan ibu buatan. Ibu boten iki pola bapak. Iki pola gue rezeki lho bungkuk dikira. Boten sapola. Pola. Bapak kena sapola kok dhewe. Dadi jogete halus. Oh iya. Langgan. Langgan. Eh, Yes. ganti ya. Seripat, seripit. Ganti. Ganti laguan ora apa-apa. Yang apik karpe dewek. Dadi saya ora cetha lagu iki. ngatur kok iki jadi kok bengi. Ganduk sambalado. Nah, Sambalado. Ayo enter iki. Ya apa? Sambalado berasa enak, berasa banyak. tenang gue tak pakani iki bote tak jabut kabeh wis ora. Nek dor bengok ben dor bengok-bengok kabeh dhewe. Wong apa ora menghargai. Sambal